sak tenane aku ngerti karepmu. Apa sing ning jero atimu nganti saiki? Dek sak tenane aku mung iso janji sakuat rokokku bakal mulia ke uripmu. Dudu karepku gawe kowe loro, nanging kahanan sing gawe citra. Siji tak jaluk sabar yo nerimo, dipasrake wae marang Gusti. Aku pamit lunga janji muleng gawa bondo, supaya iso mulyake kowe. Bakal tak buktekno yen aku iso gawe kowe seneng selawase. Bakal tak buktekno yen